Sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung Rena wengi tan bisa turu Amung tansah mikirke siramu Pewayanganmu katonge netra Jebulane iku mung rasa kangenku kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater, Gong. Heeh. Ngono Mas. Heeh. Dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil, mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh. Kok iso ngono? Ah, mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye? Wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta. Yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik. Ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono. Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih ngono. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda. Sapa-sapa iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutuk ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya. Alah panggah tengah papat ngono. Ndak percaya panggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, kasengseme Mas Bayu. Dalem anggitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karbentik Cinta. Ngono, Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pucung bawanipun. Anggitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumat dule
dalu kang tak tunggu jumeduling wanci dalu. Wes sorote kang padang sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas. Apa kuwi? Monggo. Lanjute. ora liya amung kejaba rembulan Kasengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanci ratri Oh, iya. aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tan nyepi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nerajele kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun dan ngeri endahan nyang sepake
Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg ta ngadeg. Heh? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Tasian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Iya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no.
dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? Kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utun ae. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeke? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Masteri. Bes. Ser. Ya. tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantas lamun nganggo slendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sajatine rembulan kang karepe lamun dateri endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendak nyawang slirane Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke cek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg wae ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Tasian. Napa nggih? Ada 6.000. Duh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Oh, duh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo Apa ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah?
Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut lho. Urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nene. Ya Sundamani aja, Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Sundamani Mas Tris. Bes. Bes. Ser. Ya. Jenenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedhong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben Kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Terus sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong Sing kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. kuwi lho. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Ora kan patok wis cepet yo nembang yo. Bel. Apa tekuk tak buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa meneng petek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Karena aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau padane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh,
Mbruk nih kameramu kok. Ora aja ngomongne gurem ceceker. Wis. Wo. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah. Piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1 Nganjuk ke 43 iso kencan rasane, kencan jiwane, kencan batine.